Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Ceritanya kan iki rencana. Sesuk kan tak rawane golek Kinara. Dilalah. Kinara wis rene aku diteri sayur sayuran kok tak rebus sing sayur-sayuran. Iki lho, Dok. Unboxing iki. Dari Mbak Sinta Kinara. Sini duduk. Ya wes buka sapa dipangku toh ya. Dari Mbak Sinta. Dek kan nek gunting, Dek. Gunting kuning, burine sampean sapa? Rak. Sing kedua. Rak kedua. Nah, Lah ki anyar, Dek. enggak tanya kok dulu. Iki wong sama unboxing kan? Gunting Dari Mbak Sinta, Tayuban, Jakarta. Jakarta. Sing kemarin Kinara tak tumbas apa jenenge dolanan. ini dari Mbak Sinta. Sing kemarin Aku ya pas ada kita itu sekolah. model apa? Model sing stir-stiran sing disenengi lho blok. Aku enggak ada. Enggak ada. Sekolahnya. Belum. Matur suwun nggih Mbak Sinta, sehat selalu. Semoga Sehat sehat selalu. selalu, lancar rezekinya. Iku dolanane apik dolanane Kinara. Bukanya piye, Dok, Pak? Belum. Sing ndi, Dok, Pak? Sini ya, sini punya ini punya Kinara Lapin. Terima kasih Mbak Sinta. Terima kasih. Iki lho, Bu. Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Ya Allah, dinggo Mam Kinara iki. Ya, ini sing di sini. Dia kan punya, tak belikan dua Iya. enggak punya. Yang apa? Ini dah, ini untuk Maam. Ya Allah, Yeay, bagus. bagus. Masya Allah. Masya Allah, terima kasih. Gelasnya sama kok kayak sing di rumah ya. Oh iya, Warnanya ya sama. warnanya ya sama, tapi guni Kinara sing nang omah luwih gede, Dok. Iya. Ya. Ini kan praktis kecil. Iki kecil. Lucu. Piringnya itu ya beda gitu. Iya, Piringnya ini. di rumah pink yo. Warnanya gini tapi bentuknya beda. Nah, Heeh, Bentar. warnanya beda. Ya Allah, Nah. itu satu set untuk Kinara ya. terima kasih Mbak Sinta. Hidup Afi. Lucu itu, nanti dicuci terus di steril dulu. Belum di steril, Dicuci dulu loh ya. Dicuci dulu ya. Terima kasih Mbak Sinta. Sini aja enggak. Godokno kentang lho, Mbok cah kuwi. Iki iya, tak gedhek kentang nggih. Iyalah, tambahin. Belum, Dok. No. Belum. Ini aja loh. Belum. Pis. Pis itu loh Mam Lele. Ayo Mam Lele dulu. Tambah. Tambah baik. Uncang karene tak ombahe. Wes, Pis. kanggo perawatan bayi. Pis. Wes buat sini semua kan? Bawa sana, bawa. Terima kasih Mbak Sinta. I love you. Mbak. Mom well. I love you. Bilang apa Kinara? Bilang apa? Terima kasih. Sehat Selalu Mbak Sinta. Tangan. Wah, ini. Ada enak guntingnya Bunda. Sehat selalu Panjang umur. Sudah Pak. Ya udah Mbak Linda, makasih ya Mbak Linda. Kula maaf Dok. Kula Dok maaf Dok. Iket mang dulu entek sakmono guys, entek lele siji, tapi mbuh diwangi Aku sih cetok ya, aku bagian rine. Ora padahal alasan. No. No. Dek.
Sebentar. Kopis. Oke. Aku nih minum kopis. Mati lagi ini. Kan iki mari fokus mendhuwur ae. Fokus ngene kan jangan pis. Diam. Duduk. Empis duduk empis. Ya wes dadah, Mak Tenis dadah. Makasih. Pemirsa mau mereview oleh-oleh Kinara karo papai karo mamane karo ibune saka nggone Sarangan wingi. Iki tambahan iki saka Basar Cepu tulisane. Iki ono. Iki mek ning Tegal iki nggonku dhewe. Nah, ini pemirsa. Enek sawi ijo iki kena dienggo gawe mie ayam, dienggo gawe mie. Nggih ta pemirsa. Engko tak lebokne ning kulkas pemirsa nggih. Sawi ijo. Terus daun bawang. Nah, kentang iki perlu di ler ning tampah. Kudu diler ning tampah nek gak Pak ngrenget gosok. Wortel. Nah, iki daun bawang kancane iki mau. Kul. Labu sijem. Kembang kol digoek gawe sop wis ki ngesop iso ngesope. Terus taruh tomat iki kok basar iki. Wes terima kasih Mbak Indah Mas Dinas Kinara wis tak review cuma nyebek dikembasno anu apa nang ngarani iki bakso. Oh Mbah iki engko repah mbek sawah aku tak karo Intan lho baksone sak megai. Tan, anu bakso dok, Reneo berdua. Rene, review bakso. Rene. Ayo review bakso. Kene lho duduk kene lho. Ya tak kanggo sore aku arek iki. Maksudnya iki berdua mbek ibu. Engko kan rencana aku takjak metu Intan nek sido mbek Reta. Duduk kene. Tapi aku mandi sik no, kudune no. Ya saiki alung ndang mandi. Iya. Mam bakso sik ya dadi engko nek perjalanan santai. Yo ora ketok lah pemirsa. Bariki aku tak adus ya. Iya. Dari Mbak Indah, saya tak delek kene. Mbak Revi, Mbak Jessica sampun. Engko tak delek ning kulkas. Dari Mbak Indah, Dek sore kan Dek ini kan berjalan-jalan. Soko boleh Sarangan kita. Soko kan segerok-gerok. Wah. Wes engko sawah. Kembali. Duh kan nak bro. Iki style kok apa? Bayi Salwa kan karo Repa. Bunda lagi berdahar sama Amu. Ayo Mbak Revi, Mbak Linda, Mbak Jess. Wes bareng mau. Gak usah pakai sambal. Pakai bek kecap. Wes jajah kakak yang udah pedes sendiri ya. Wes ya. Kecapnya semua ya. Apa ya dia? Apaan lu ya? Siapa ya ini? Patan. Adik Patan cilik lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Piye ndok rambut entek. Nyerus ke kanan, nyerus ke kiri. Nek timbang ngono kipase kak ngadep nomor ini. Nah, bisa. Lah, ngono kan entar gak patek ngano.
Datang. Ketok Mbak Lida. Ketok ya. Wes nang leren sik mumpung enek kesempatan leren kok nggih. Nyari kontennya. Leren sik. Bismillah. Gak pedes ya? Gak pedes ya? Nah, gak usah pedes-pedesan. Bismillah. Gimana ya Allah? Melayu ini, metu rono, kliar ngingeti lampu. Mlaku iki kok gak diingeti dalane Mbak Sa. Madhep pendhuwur. Kliar. Alon-alon nduk nek mlaku. Wah. Mantul. Gak pedes kok. Jalan-jalan Sa. Gede kan? Wah kenyang. Duh, laki bar mama. Iki kok aku tidak mbak repakono makna ya ora apa-apa. Ya ora oleh leh. Oh gak? Juga leh, paling minum-minum ngono tok. Lah mang jare bar mam. Ya mamene yo engko nek jam 5:30. Nanti sore. 5:30. Nanti kata 5. Bar kuwi bar jam 6 wis stop. Makanan ringan sih rel. Apa? Kapas. Tisu. Kak. Ora. Enggak apa. Itu sayurnya mau sayur. Kalau itu gak. Dipangah ya. Nah, pelan-pelan. Wah, terma ya ki ngene banyi karo salwa. Terus gue satu ki 2 intan ya. Mau mandi ya? Baju sing kemarin dapat rezeki dari Mbak Allah. Sing modelnya kayak outer njaba iku engko ya tak cukup nambah di dalemannya Kaos. Iya kaos. Nong. Sik Untane sik-sik entan nggile lah Ibu. Lali gak tak sediani minum. Wes karek dudoe wis. Alhamdulillah. Wes. Nah, alhamdulillah. Oke, terus. Alhamdulillah. Sing makane sapa? Meneh. Makasih ya. Iya, yo. Nah, Kayak jaket ya. iya. Mas cantik rene, Dek. Cantik rene, Dek. Nah. Lah terus dibenek. Nah. Oh iya ngono. Oh iya bener apik. Kok iso dibenekno? Loh. Wong ndek iki aku ndelok Mbak Indah nganggo kaya iki dibenakne kok. Dibenakke to.
Benane Nduk kan ora sesek toh. Outfit Intan. Outfit Intan. Kita lihat dari bawah ya. Sandal. Iya, sandale ora, sandale Sun Swallow. Sikile tek yo ngono padha karo aku. Jebembleh Mbak Indah barang. Wih. Oke, terus madhep ke sini. Kene kayak foto kan iya. Ini kayak foto model. Dudonan bakso ya ayo. Ayo. Baksone bayi, Bang. Kurang 3 kok. Mbak, insya Allah saya mau pergi lagi. Sing dek wingi nih kalau bayi tumbas kalian Mbak Jessica. Repa metu, gawe konten Repa. Kono ning jebo kono. Baksone kula salap tenggene Dek Dewi, Bu. Baksone jen kula pendhit ke sakniki. Oh, mungkin mawon. Panasen ning kono. Pripun bayi? Oh, nggih sekedap kula tumbaske. Aku wae kok. Sekedap. Dewa mboten sias damel es to bayi. Mboten sih to? Oh alah. Piro? Ape tak syuting lho pemirsa mlayu wae. Aku cek kurang 4 menit iki pemirsa. Nggih bayi, Mbak Indah soklah. Dereng bayi tesek nganu ngedit. Sekarepe Mbak Lina ngono Ibu. Intan nyuwun napa niku? Sing alit, Mbak. Alit, nggih. Sek, ki wontengen. Ana motor, sek, motor. Sek. Oh, oke. Matur suwun Mbak Lina. Wah, petak foto ki lho pemirsa. Oh, binjing mawon. Nggih, bayi. Nggih, madhep rene to, Nduk. Lah iki. Iya Tan ya. Ibunya Sik Bu satu. Saiki carane ngene iki outer bayi, cara mono jobonan lho. Ngono wis duduk ngono lho, duduk bareng bayi. Kinara tesek teng wingking dolanan kok ya. Dolanan nggih. gak gelem wah. Jajal pemirsa bayi gak bendino ki mah blangkemen pengen. Sithik mawon bayi nggih. Demi kesehatan. Bakdo niki ngunjuk dong kelor ya. Nggih. Nek dikudungi kan iki kok gak ketok nduk gulane kudungan ngono ya. Iki nek Intan warnane warna biru. Oh, bayi jenengan bajune kados ngene kula nggih bayi nggih. Kula sing model ngoten niku kan wonten to. Abrit ngoten niku. Nggih pun pemirsa nggih demikian konten siang sore ini. Walah keringetnya bayi. Intan lho doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paring kesembuhan untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-salehah di pemirsa. Dari konten ini sing apik-apik dijukuk, sing ora apik nggih dibuak mawon. Nggih. Kon kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik tanat Melayu sik tan. Ngentosi Salwa, bayi Salwa dereng pulang, Mbak Indah nggih ngenteni Salwa. Nggih kalih ngedit wau terus Kinara angsal iklan. Cacang anu udah balik Nggih dereng lah Mbak Jessica terus Revi kalih Mbak Linda kita sik nunggoni. Lah pelan-pelan. Wah, salah kan sampe ya dereng. Ya Allah. Niki rencana arep sing dijak lunga. Ayo Mbak lunga anu aku pe foto-foto. Kan gadah napa bayi? Produk-produk api alit sing dereng di foto to. Terus akhirnya ya ayo tondo aku ngono.
Lah niki wau bakso nempon dimaem kalih kula review oleh-oleh Mbak Indah enten wortel, enten kol, enten kentrang. Nek ditambahi tomat. Benjing kula sopke nggih Mbah Yi. Intan besok disopno Ibu ya. Terus niku Mbah Yi sawine ijo saged didamel mie ayam ngoten piye Dok? Tepungnya bayi nih titik ilang. Habis dereng kulaan Mbah Yi. Oke Mbah Yi Dewa pripun kabare buku. Mulai. Ya wis dah mulai. Nggih pun pemirsa nggih kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak foto sik Nduk. Intan, sini tak foto sik. Cus dulu. Ya cus dulu. Cus tak foto sik ya.